Nggak capek. Cuma sampean harus mempersiapkan hatine sampean. Piye carane supaya majikan itu cocok sama sampean, kayak gitu ya. Iya, Miss. Iya, Oke? Miss. Bismillah. Nomor sampean tak Oke, kasih oke. ya. Oke, semangat ya. Oke. Hasil Oke. interview bagaimana, kabari saya ya besok ya. Oke, Miss. Oh. Oke, Miss. Jadi Makasih ya, Miss. Sami-sami. Yang ini beda dengan yang kemarin. Jadi yang kemarin lupakan. Kayak gitu ya. Nggak usah di Oke, nggak usah disebut-sebut lagi, nggak usah Nggak usah diungkit-ungkit dianeh-aneh. Lagi. Kalau memang nggak cocok, kita cari yang lain. Kayak gitu ya. Iya. Oke? Iya, oke. Nah, Miss. terus Oke. sampean kontrak kerjanya kemarin kan masih kurang dua, belum dikirim ke saya, oke? Iya. Iya, lupa, Miss, ada kok. Ada. Diulang lagi aja ya, Miss. Oke, siap. Sampean Terus? Ulang kirim ke saya. Kon nek kon ngomong jaluk sholat tuh. Wes, Kon ngomong. Sholat sampean takon sendiri ya. Ngomong Aku udah sendiri. Ngomong. Katanya mau mandai, nggak ada masalah. Sampean Kayak jaluk gitu ya. sendiri. Ah, sampean sampean ngomong, "Oh, aku kerja yang penting aku dikasih izin sholat." Paling sekitar 5 sampai 10 menit kayak gitu ya. Nah, mereka itu kan kepercayaannya kan Hindu, kayak gitu kan, nggak makan sapi. Kayak gitu. Masa Hindu? Hindu. Punya apa, dia nggak makan. Buddha wo. Oh, Buddha. Oh, mbah pokoknya. Dia nggak makan sapi. Oh. Dia nggak ngomong kayak gitu. Mau kepercayaan apa aja nggak ada masalah. Pokoknya aku nggak tahu lah, lupa aku. Pokoknya intinya dia juga punya kepercayaan, dia sembahyang sendiri, sampean sembahyang sendiri nggak ada masalah kayak gitu. Tapi sampean harus ngomong. Nanti sampean ngomong, oh, koko atau 太太, kalau yang perempuan ya 太太 lah ya, 太太 我同你係冇問題。咁如果到時婆婆唔中意我拜山點算啊？Kayak gitu ya. Karena kan di rumah bobonya kan melihat sampean kayak gitu. 我唔想等間婆婆又唔中意我，我拜山 kayak gitu ya. Karena aku kerja 2 tahun dan 拜山ku setiap hari saya lakukan kayak gitu. Ya. Ya. Oh, jadi intinya Tanyain aja langsung. Iya, sampean tanyain langsung ya. Soalnya interview kan sama yang muda, nggak sama yang tua, kayak gitu kan. Kadang pemikiran yang tua kan punya pikiran sendiri, kayak gitu kan. Sampean sampean bilangin tolong kasih tahu kalau memang nggak apa-apa, bener-bener tolong kasih tahu bobo kayak gitu ya. 我真係信回教，我要拜山 gitu ya. Wis jenenge wong tuwek. Oh, namanya juga orang tua, sampean juga harus banyak sabarnya, Terus, kayak gitu ini. Ya. Ngapa-ngapain biasanya sering diliatin. Oh, nah, semua sering. Mbak, Kenapa? Heeh, Mbah tuweke. Mbah tuweke iki kan sampean ngerti nek jenenge mbah tuwek. Nek arep lapo-lapo kan mesti dheke pingin ndeloki. Kepo. Iya, heeh. Ya, sampean harus ngerti. Kayak piye, Mbah, njaluk apa, bobo, piye. Nek sampean dideloki kan enek wong sing dideloki risih. Ojo cilik ati. Iya. Nah, sampean sampean gak heeh. Sabar, Mbak. Heeh, sampean gak oleh risih, heeh. Soalnya ngene lho, Mbak. Nek mbah iku tertaklukkan, ya. Mbah itu tertaklukkan dan kelet. Wis. Jaluk tambahan gaji oke. Tapi kan ngelet ngeletno karo mbah iki lho sing kabeh wong gak mesti iso. Ya kan? Nah, heeh, seperti itu. Bagaimanapun ya jenenge wong tuweke njaluk kaya arek cilik dipuk-puk, ya kan? Ah, piye Mbah, aku piye? Kowe njaluk mangan apa? Ya apa? Nah, iki kongkon mijeti. Nah, aku ngomong. Nah, soalnya aku pernah ini cece-nya yang di dalam, ya kan? Tak rewangi gegeran. Soalnya dia diarani nyolong. Ya, nek aku kan belo mbak-mbak. Ya sampean kan ngerti dhewe. Aku mesti belo mbak-mbak. Kadang aku yo diseneni. Lah sing mbake sing dibeloi mumet ndase. Ngadepi aku saiki gak gelem kan ya aku ngelu ndasku, wong iki wis tak ewangi. Nah, aku gak senenge dadi wong kayak gitu, Mbak. Nek wis aku maju perang, aku ngewangi. Kok dadak dirimu tak celuk, tak jak omong-omongan gak gelem, berarti enek sing salah. Iya. Ya, aku wonge ngono, nek sampean delok kontenku kan paham. Aku wonge Iya, paham. Gak basa-basi aku. Nek apik ya tak perjuangkan. Wong kadang elek ya tak perjuangkan. Gurung karuan mbuh ancene mbake nyolong temenan lho ya. Aku wis ngomong, aku wis ngegas ya. Lho saiki nek nyolong polisi ayo. Nek ancene awakmu ate nglaporno polisi. Lah padahal agent iku koncone bojoku lho, sampean pikir. Koncone bojoku, Mbak. Aku gak peduli. Tapi begitu tak belani kok bel gedes, tak guak sesuk. Jadi Kadang-kadang tuh seperti itu, Mbak. Banyak teman-teman. Makanya kadang-kadang bojoku memproses arek aku diseneni, ojo terlalu dibelani wong ngene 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 ngene. Kadang-kadang lho ya bangsane dhewe ya mesti dibelani no. Nek giliran nek giliran biasa nggawa palu petung ndase maren. Kan beres. Kan ngono to, Mbak. Jadi itu yang kadang-kadang hati itu tersakiti karena di situ. Ya, sampean ngomong salat, salat ping 5, salat suwene salat 5 menit. Iku harus sampean tegesno nek sampean njaluk salat. Karena karena rada rada repot, Mbak, nek masalah salat nang kene wong kafir kabeh soale gitu loh, makane. Ya, paham, Mas, tapi aku yakin aja, yakin ada lah majikan yang baik, yang toleransinya gede. Wis ya, aku yakin itu aja sih, Mas. Ya, ya aku ngomong aku paling kok njaluk ruangan saiki cideke nggon kasurku ge sembayang. Sing penting aku nggak sembayang nang toilet apa nang jiso kan ndak oleh. Sampean ngomong boleh. Seperti itu. Terus biasanya ya iki mang mbae njaluk dipijeti. Anak-anak arek-arek kan kadang-kadang enek sing resula to kon mijeti mbah. Ya, padahal wong tuwek iki gak usah ngeden-ngeden di mak-mak asline kan padha karo arek cilik arepe turu ngono lho ya, Mbak. Lah, kadang-kadang kan enek kan cuma di mak-mak daginge sak piro sih wong tuwek. Dipletet ya tambah kelaran. Dilus-lus. Nah, asline kan njaluke ngono, Mbak. Jak omong-omongan. Nah, jak omong-omongan, kowe cerita nom-nomanmu biyen piye. Wah, nek wis pinter ngono lah sing iki padha tuweke 52 soalnya, Mbak. Mbak apa Mbak ECC nih sing ngewangi. Oh. Nah, dan gak memancarkan aura yang senyum gitu loh. Wong kene nek gak disenyumi kan. Nah, walaupun nanti remuk ajur akhirnya senyum wae bayaran ya senyum kan wong dadi seneng. Delok delok wajah sampean iki kan ya senyum. Mas yo ngene bojone asline ditinggal ambek sampean ya rada ngelu. Kok ngene mau menik-menik ngene kate lunga ado bae aku dadi bojone rasa rondo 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 wah bojone gemblung iki di koyo ngene dirandani dadakno waduh Mbak Mbak sapes sapes lawas Mas. Hah? Lawas lawas. Oh ya wis engko golek nang Hongkong ae lah akeh. Sunat. Loh, dikongkon sunat iso. Wong saiki sunat nggih laser kok sampe nek cuman masalah sunat e lho. Sing penting kan ngayahi ngopeni to, Mbak, gua pleki. Ya, kayak gitu gambaran tentang majikan seperti itu dan tanya sedetail-detailnya, ya. Tanya sedetail-detailnya. Makan kalau itu gimana? Oh ya, kalau makan sampean juga nanya karena ya sekali lagi iki sing rada ekstrim memang sampean turu nang cideke pawon. Tapi ra resik. Nek aku ndelok ukuranku wong aku turune nang Victoria Park, ukurane resik. Cuman kursi didelujurno lah sampean turu nang kono. Jadi memang dia nggak tahu kan. Anjene kamar ya sampean ngerti dhewe kan. Kamare cuman loro. Bubu karo telu. Anak si Uce. Anak ambek si Uce. Iku wong telu wedok kabeh. Bubune nggak mau serum. Oh, anak ambek si Uce. Berarti sitok. Bubune turu dhewe. Nah, aku nek sampean iso ngambil atine Bubu ya iso turu karo Bubu. Aja demek-demek tase mbae. Oh ya, terus aja demek-demek tase mbae, apapun itu ceritanya. Tapi nek njaluk diresiki kongkon ndeloki. Nek enek CCTV ne ya kongkon ndelok. Soalnya bahaya. Wong tuwek kan ngono to, Mbak. Sampeyan harus bener-bener. Heeh, nek dikongkon nyuri dan sampeyan ngomong aku gak nyuri, oh aku maju, Mbak. Tapi nek ngejak padu ambek aku mesti ambek bojoku wis gak usah melok kowe kok ngejak padu karo majikane. Nek paling padu karo majikan ana dia paling seneng, Mbak. Sayangnya aku gak iso kantonis, aku iso kantonis. Wis loro remuk bojoku gak sida oleh duit kok paling. Jadi kayak gitu ya, Mbak. Ya, sampean tanya sedetailnya, salat sampean 5 waktu, jam sakmene tapi salatku ya paling 5 menit. Dan iso didelok. Aku gak riwet-riwet kayak gitu. Ya, aku matur suwun nek anjen awakmu iso ngekeki aku toleransi. Ngono. Gak apa-apa wis. Sale nek ngalang-alangi wong sembayang kok aku diarani wong munafik kan repot aku. Iya, Mas. Ya, sampean ngomong dhewe. Wis, gitu aja ya. Oke. Wis ya. Semangat ya. Iya. Sampai ketemu di Hongkong, mangan rawon kita, oke? Oke. Matur makasih, sembah Mas. nuwun. Assalamualaikum. Bye bye. Bye. Piye? Closingnya? 識唔識廣東話？啊，唔識啊，唔識講，唔識講啊唔？識聽，唔識講，唔識煮啊？啊？唔識煮中國餸？唔識，唔識？唔唔識，我識辣椒，辣椒醬。OK，豆 tempe 丁 tahu。我中意啊，你有我冇平啲啊，平啲啊？平啲係啊，唔健康喎！啊冇問題啦，冇問題又唔健康。你有冇拜神啊？啊？你有有有有，有 Jumat。喂，你係咪咖啡啊？啊？你係咪咖啡？我冇咖啡啦，我mus muklimat apa? Muslim Mu, nang kene kan gak ngono, nek ngarani muslim kan bukan muslim. apa? Muklimat apa? 冇冇你嘛？對教喎， Apa? 信回教。 Oh, gak enek kok. Muslim iku basa Muslim Eh, enek muklimat ngono. sapa sing ngomong? Enek kok. Kupingmu ae sing muklimat. Pokoknya ya, aku ngono aku ya, Mbak. Aku belani ya, belani kalian semua ya. Tapi nek kalian semua bleset ya tak obeng. Tak obeng. Gitu loh, aku sering rame karo bojoku gara-gara belani sampean-sampean loh ya. Begitu dibelani mbledes, aku njupuk palu tak palu ndase. Sampai enek sing wedi omongan karo aku iki gak jelas. Hmm. Nang bandara tak susul ya kan, proses ditulungi bojo umure 52 sampe nek ndelok konten iki Mbak ya kan, sampean tak eman, sampean tak ewangi, tapi kok iso-iso sampean ngomong wedi karo aku. Guyon, jarine guyon. Aku gak ngurus. Itu bukan guyon ya. Buat buat teman-teman semuanya ya, kalau buat saya, kalau saya sudah membela mati-matian ya kan, artinya saya itu ribut sama majikan gara-gara sampean Mbak gitu loh. Nang jobo pun aku cek cek atos karo majikan goro-goro sampean dituduh nyolong. Karena aku ngerti sendiri kalau beberapa teman-teman telepon itu ketika 2 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun ya kan, itu dituduh nyolong. Tapi sekali lagi ya kan, namanya mbah tuwek, jangankan kok kita dituduh nyolong, begitu dicelokno polisi, polisi ini itu ngomong kayau ya, susah mate, cece, 唔使驚， saya keng, 唔使喊。 Iku aku jadi memikir, bangsat, aku bilang polisi itu sampai bilang kayak gitu Mbak. Tapi tapi sekali lagi ada juga yang mbak-mbak nyolong. Yang nyolongan itu ya memang ada, nggak salah, ya kan? Kayak kasus perhiasannya kemarin, perhiasannya di bawah kasur. Itu aku tahu sendiri itu. Nah. Majikannya ketemu langsung. Nah, Aku nggak berani ngasih Cece. nah makanya. Jadi kita ngasih kan, tapi Mbak Embel gedes toh. Kita ngasih loh wisan. Majikan sudah oke, Ah. cuma terus Jadi sometimes persoalan itu bukan dari majikan, tapi persoalan itu justru dari mental dan otaknya dia gitu. Di sini itu mau ngapain? Kepepet, aku ngerti kepepet. Tapi kepepet ini karena apa? Garangan, bapak ibu eloro Habit. apa kebiasaan. atau kebiasaan. Nah, ini loh, sing sing dikei majikan apik dodolan es teh. Diwehi majikan apik nyolong perhiasan. Ya. Sing mbake apik majikane sing bleset. Iki terus kendi mah, aku kon kudu piye rek? Gitu loh, Mbak-mbak, teman-teman semuanya. Jadi apa ya? Aku sekali lagi tidak bisa menyamaratakan. Ya kan? Tapi saya berusaha dengan nalar dan logika. Bahkan saya pun nolong orang itu bisa salah loh. Contohnya apa? Ya, orang nagih hutang. Ya, orang nagih hutang, ya kan? Lah sing tak belani kadang-kadang rentenir, Bu. Ya kan? Ini loh yang telepon rentenir dengan segala bentuk cerita. Saya juga menelaah. Makanya akhir-akhir ini kalau saya telepon, begitu dia pihak ketiga, bukan orang yang menjalani, aku langsung bilang, "Kenapa mbaknya yang menderita itu ndak telepon ke saya? Kenapa orang ketiga yang telepon?" Nah, ini kan butuh butuh pertanyaan besar, the big question. Wah, nek bahasa Inggris ngono, Mbak. The big question. Pertanyaannya adalah di saat ada orang mengeluh ini, kenapa yang cerita ini? Kenapa kak bukan ini? Saya selalu bilang mbaknya suruh telepon saya. Kalau mbaknya sendiri nggak telepon saya, sampean siapa? Nah, kadang kalau orang senengane gibah ya diterus omongane, saya tidak. C, mbak, mas, temenku begini-begini, temennya sampean telepon nggak? Makanya aku nggak belajar untuk ketika orang berbicara tak telah asik dengan logika dan nalarku. Ini play victim atau dia yang bermasalah terus mengatasnamakan orang lain. Banyak anak-anak. Kenapa? Karena nggak mau, karena masuk konten. Wes tak bongkar di sini juga. Kenapa saya bikin konten, Mbak? Ya kan? Nakoki wong-wong nang kene kabeh lho. Waktu yang dihabisin. Lah nek terus aku gak nyambut gawe, mau jawabi pertanyaan. Nah, gak tak lebokno konten nek ditakoki ambek bojoku, "Kem penggaweanmu gedabrus ora nek duwe terus aku piye?" Ade bayar rumah piye kecuali aku zaman Bambung biyen. Turun nang Victoria Park. Iki ndek bojo, Mbak. Ya, sekali lagi disadari atau tidak, gak bermasalah itu tidak hanya majikan, tidak selalu majikan, kadang cicinya bermasalah. Daya berpikir teman-teman yang bisa bermasalah, mental teman-teman yang bermasalah. Orang Hongkong dia apa-apa no modele wis ngono, gateli, gapleki, dancui. Tinggal sampean itu kesini mau ngapa? Kalau jalan-jalan, loyang, rekreasi, nah. Tapi kalau sampean kesini menggapai sesuatu, mencari, membuat anak-anak sampean dan keluarga sampean maju, dikuatkan mentalnya. Ini negerinya isinya beton tok, beton neser. Berarti sampean harus baja. Karena beton itu kan akumulasi dari baja dan semen. Itu beton, Mbak. Nah, sampean kudu dadi baja nih. Ben diapa-apakno bajane panggah kuat. Nah, nek dikepruki ya baja karo beton. Sing ngajur betone, Mbak. Betone remuk garek bajane. Bajane iku dadi tulangane. Nah, sampean kudu dadi baja. Nek gak iso dadi baja, lupakan Hongkong. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.